pelunjuk kursi sisa. Wes lur, iki dinteni ngasih mublak-mublak ya lur. Dan singkat saja, banyune mublak-mublak. Lah iki kacang panjangnya melunjuk kur dadi siji. Kacang panjangnya wis jegur, saiki lanjut persiapan ngulek bumbune ya lur. Saurunge diulek ya aja lali dike uyah ben ulekane gampang. Wes karet diulek ngasih lembut. Sekian lama gak jangan asem, akhirnya iso jangan asem neh lur. Dan singkat saja iki bumbune lembut. Lah iki laose cukup digeprek tok. Iwak panggange karo iwak pindange wis angu-angu, saiki karek ngesero bumbune ning jero banyune. Wes lan jangan asem iku pokoke masak super simpel lur. Bumbune bar dijegur kabeh, awasi lur rupane sumring epot. Bumbune wis jegur disusul kangkunge melu jegur ya lur dadi siji. Biasane nganggone godhong telo lur, tapi dina iki mae nganggone godhong kangkung. Lah iki nek masuk kabeh kaya ngene iki ya aja lali seseninge uyah, moto, penyedap, glusa pojok sendok ben tambah sedep. Wis lur diudek-udek diratakno, lah ngene iki karek ngenteni matenge. Aja lali diicipi ya lur, wis sedep ta urung. Lah iki terakhir iwak panggange dijegur dadi siji. Masyaallah lur, lah iki mae iwak panggange nganggo 3 iji ya. Masak simpel hari ini lur, jangan asem tempe, kacang godhong kangkung, jegurane iwak panggang. Lah iki main duwe pindang saompreng, lanjut tak goreng no iwak pindang. Ayo masak, ayo masak. Iki ceritane main duwe iwak pindang saompreng ki lur, karo panggang hasil manggang sendiri. Lah iki apa tak jangan asem ya lur, tak jeguri kangkung, kacang panjang karo tempe. Lah bumbu jangan asem ya kaya iki lur, kaya biasane lombok, brambang, bawang, laos, terase, uyah, moto. Wes saiki lanjut mudhi kacang panjange. Singkat saja lur, kangkunge bar tak puthihi, kacange ya bar tak puthihi, lewat panggange ya wis siap. Saiki lanjut wajane diengkrongno ning dhuwur kompore. Wajan sing wis mangkring iki wis tak sori banyu ya lur. Ya seperti biasa, main jangan asem iku, asem yang jegur dhisik. Aja lali kompore di starter. Lah iki tempene ya melu jegur sisa. Wes lur, iki dinteni ngasih mublak-mublak ya lur. Dan singkat saja, banyune mublak-mublak. Lah iki kacang panjangnya melu jegur dadi siji. Kacang panjangnya wis jegur, saiki lanjut persiapan ngulek bumbune ya lur. Saurunge diulek ya aja lali dike uyah ben ulekane gampang. Wes karet diulek ngasih lembut. Sekian lama gak jangan asem, akhirnya iso jangan asem neh lur. Dan singkat saja iki bumbune lembut. Lah iki laose cukup digeprek tok. Iwak panggange karo iwak pindange wis angu-angu, saiki karek ngesero bumbune ning jero banyune. Wes lan jangan asem iku pokoke masak super simpel lur. Bumbune bar dijegur kabeh, awasi lur rupane sumring epot. Bumbune wis jegur disusul kangkunge melu jegur ya lur dadi siji. Biasane nganggone godhong telo lur, tapi dina iki mae nganggone godhong kangkung. Lah iki nek masuk kabeh kaya ngene iki ya aja lali seseninge uyah, moto, penyedap, glusa pojok sendok ben tambah sedep. Wis lur diudek-udek diratakno, lah ngene iki karek ngenteni matenge. Aja lali diicipi ya lur, wis sedep ta urung. Lah iki terakhir iwak panggange dijegur dadi siji. Masyaallah lur, lah iki mae iwak panggange nganggo 3 iji ya lur. Wis iki jangane dinteni ngasih mateng. Saiki lanjut caci sae goreng iwak pindange. Wajane dipengkrongno dhuwur LPG-ne, lanjut disuri lengo. LPG-ne di starter, minyak wis panas. Saiki lanjut iwake dijegur siji-siji. Pokoke nanti setek iwak pindang dhewe iku enak lur, ape mangan sak puase. Lah iki iwak pindange digoreng ngasih mateng ya lur. Pokoke ketarane nek mateng, angger digoreng rada garing tandane wis mateng. Wis singkat saja iwak pindang wis mateng, saiki lanjut dientas dadi ning jero bak. Masyaallah lur, gorengan iwak pindang. Mangane nganggo jangan asem campur-campur. Masyaallah lur, lha kira rasane ngono, gucelak-gucelak pokoke. Ya wis ya lur, videonya cukup sampai di sini dulu. Semoga bermanfaat. Jangan lupa di-like ya. Dan sampai jumpa di video selanjutnya.